Eh, bosnya tak kaya duit, engkau jangan di warung ya. Bosnya dikaya ini kabe. Lah piye? Kaya mas maru aja, di paru kaya begini. Oh no ya, siap. Wah, ya siap, siap. Masuk, masuk. Gila. Ngunyah kendas bocah e. Siap, siap. Siap, siap. Yo. Ya tak dipun duit he. Yo. Siap. Siap. Rijeknya dikirim neng gudang ton, kayak mebel lah ton. Iki para tiwa-tiwa nih kayu, padam lumpuk, ya lah, gila, lah ton. Iki aja banter-banter. Tiwa-tiwa nih kayu, ya lah, gila. Iki baik, baik. Tiwa nih kayu, ton. Melumpuk neng kene lah ton. Melumpuin jalur duit kaya ini rambut rambut tonton itu ganti abang itu rambutnya ganti abang poro tiwa tiwa ayo seso mae rotor ini pak rotor ini kita tar potong ilo mae buat bete ngopeni anake Mudin. Kita lho, Ro. Tok. Abot. Lo. Is hisu. Ya, kilo. Stone manjing nunggoni anak buah ngerokak ngerokok ora ngerti dompete telat. Wes. Ayo lanjut. Rotor ini. Pade, rotor mepet. Mosor akelingan adate. Yo. Kayaknya apa nanti paten itu kayak situ kayak? Eh? Ya siap. Ayo ini loh. Anak buah master joglo ini gede-gede suarane. Ya loh. Truk nanti paten nih. Solar itu ratu kuom ye. Wes wes kompoto. Wei kembangnya wei regat dinyang sak miliar urung tak urung tinggal ni lo, jadi rusak lo, ya lo. Gak, tapi kembang anu, kumbel lah ya, kembel, kembel. Sore sore ngeduk nek kayu ya lo, karo nyawang wong liwat, suasana nih cantik ton. Ya, ya rene no mujur ana no. Ya rene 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 rene. Sampeyan. Ngitan. Rekono. Ini ta, Bos? Ha, oke lah mujur ana lho. Ora ora. Ndang to? Wes.
Ora. Beh. Ora. Perang idul. Kalam-kalam ini lor rantingnya kayu jati sak mene-mene gede ini lor lek kayu gede tenan ini rantingnya kayak gini lor ini pang-pangnya lor ini lor ya, ini sih lor ya, aku lor ya, gak sama tuh ya ini sama kayu ya, aku sama-sama barang orang tadi ngamuk, saya iya anak lho. Oke. Ah, aku samar lek sugih ndang sugih lah kowe. Tapi megah sugih bebanteren iki, ngono lho. Heh. Yo. Ora. Heh. Oke, aku jujuk endi serwaken? Serwaken. Kene kong, dedek kene lho kong, dedek kene. Dedek kong. Dedek kong. Kene lho kong, kene lho kong. Oh. Ayo. Ayo, ayo kong. Ayo lawe mamu kuwi, Bu. Ayo. Ngene lho, hiburane yo enak ngene iki lho. Wis. Kene lho kene lho. Wes bane kambil rayos nandur kambil ning kono ora apa-apa pateni. Terus. Nyeleng sing Om. Joget no Kong. Joget no. Woi ya. Wes lambene wong-wong ora dadi kuku Kong. Wes Kong, sampean anu kok malah kenaan kayu, sampean anu. Matur suwun. Kong nggih. Wes matur suwun, dilempung bagus. Iki bagus-bagus kabeh iki, Mbah. Yo terus. Nggih. Nggih. Wes bene mati ben wes ora apa-apa. Kak anune. Kambile bene ora apa-apa wes. Mbok lali aku lek perkara nyangane. Ora apa-apa.
Ayo. Wes bene bene ra apa-apa ra apa-apa. Ambil cuy. Oh. Oh. Ayo Pak De. Yo. Hey, bosnya tak kayak duit, engko jangan warung ya. Ojo dikek ini kabeh. Lah piye? Karena separuh ae, separuh kena bune. Wong ngono ya, siap. Wah, ya siap, siap. Masuk, masuk. Gila. Ngunyah kendas bocah e. Siap, siap. Siap, siap. Yo. Ya tak dipun duit he. Yo. Siap. Siap.